Karno dengan gagah dan berani menelanjangi kebobrokan Belanda. Belanda semakin geram dan marah sehingga tahun 1930 PNI dibubarkan oleh Belanda. Bung Karno bergabung dengan Partindo dan sekaligus menjadi pemimpinnya. Akibatnya Bung Karno digubang di Pulau Ende Flores tahun 33. 4 tahun kemudian setelah melalui perjuangan yang cukup panjang, Bung Karno dan Bung Hatta memproklamasikan kemerdekaan. Lha niki. Sejarah Bung Karno niku luar biasa. Pemimpin sakniki kaliyan zaman dhisik niku beda. Pemimpin zaman dhisik niku nek arep dadi pemimpin dikunjara sik. Ini nek saiki beda. Dadi pemimpin lagi dikunjara. Niku sakniki. Nek orang ati-ati lek dadi pemimpin, wah jlomprong bakal sengsara uripe, nyengsarake marang wong sak negara, nyengsarake marang uripe rakyat Indonesia. Nggih, matur nuwun. Menika mugi-mugi beliau Bapak Dr. Haji Harsono MM dereng kundur, upami kundur nggih sungkem kula. Waduh. Panjenenganipun ingkang menanting pakurmatan Mbah Haji Gondo tasih lenggah napa kundur niki? Oh, tasih alhamdulillah matur sembah nuwun. Matur nuwun. Setanggal 5 Oktober timbali ning nganjuk meneh dening para kadang-kadang PSHT. Nggih, matur nuwun. Corek Mas Jan. Pun sak Mas pujine. Ha iya. Jo lali engko lali. Engko melu Mas Hadi. No. Kang Gareng apa le? Rene yo Kang. Oh iya. Tak rono ning aku mengin nyuwun pelok barang, aku nyuwun lelagon jaman aku isih cilik gugur gunung panyuwun saka panjenengane Bapak Lurah Pace Kulon. Oh iya. Sik, Mbah. Santai, Mbah, santai. Wah, jan semangate, jan rampung piye sepuh ini. Wah, jan. Ya ngono bojone jur anyar. Monggo. Ya. Suwok nggo numpak digrupake ngono iya.
jan tenan. Semangat gotong royong kang dilakoni dening para kadang-kadang BSHT lan kabeh warga ing Panci Kulon kene ndadekake pargian semuane kaya ngene iki mau ndadekake tontonan kang mau tuntunan. Oh iya. Mulane kuwi aku melu mangayu bagya lekase para kadang-kadang Panci utamane umume ana ing wilayah Nganjuk. Sebab apa Kang Garing? Nganjuk iki gedunge kabudayan suwargi panjenengane Ki Haji Panudharmaka Nganjuk iki mau wis luar biasa karyane. Oh iya, semono uga kanca-kanca dalang Nganjuk ya hebat-hebat tur kabeh rukun kabeh Kang. Mung ngono ki mau nuduhake nek jiwaning para warga seniman-seniwati Nganjuk iki bersatu lahir batine. Wah, syukur melu seneng. Lah iya. Wes Nganjuk iki ben bengi ning wayang. Oh iya. Tangga 13 bu tangga 12 nek kleru dulurku sing saka Blitar Mas Kangko ya mayang ning wilayah Nganjuk barengan karo Pak Purboasmara karo Pak Mantep Sudarsono. Wah iya jan luar biasa Nganjuk iki wah tenan kok Reng awake dhewe melu mangayu bagya ing atase wong luar daerah iso golek pawangan ning Nganjuk ora hebat. Lah iya Gong piye Truk rene wah iya tak rono ning aku nyuwun lakon. Apa? Gagrak Semarang Karyaki Narto Sabda Suwargi. Apa prau layar itu lho. Wah ya, monggo. Monggo Mas Madya. Ya, monggo. Matur nuwun Kang Garing piye le Bagong piye Truk wayah para kadang-kadang saka organisasi persaudaraan Setyahati Ternate nggone ngadani wayangan bengi iki mau ujube alabi halal sing kaping pindho mempererat tali persaudaraan persatuan dan kesatuan. Wah iya sing penting kuwi kok le lah iya sebab wong nek gelem rukun Truk nggayuh dhuwur dadi ndek adoh dadi cedhak ki wong rukun. Oh iya tetembunganing para mimpuna rukun nagayo santosa cerah satemah bubrah kuwi mula muga-muga
kanca-kanca PSHT iki mo tansah anjayeng bawana tansah ditresnani dening masyarakat Nuswantara. Wah iya. Nanjake siji baka siji semarane sapa nyuwun semarane Mbak Mailing pesinden sing saka Tionghoa wedeh nggih ya iya sugeng dalu Mbak sugeng enjing Mbak Mailing wis meh jam 1:04 sugeng enjing nggih wah panjenengan niku asli dari Tionghoa napa pancen keturunan tok turun pripun turun. Nah, ing atase turun Tionghoa utawa Cina ning kok ya panjenengane iki seneng ning budaya Jawa sebabe apa to Mbak sampean kok seneng ning budaya niku? Sebabnya jenengan pengen pirsa ta? Nggih. Saya cinta. Cinta. Sampean iso pentas sinden pertama kali niku teng pundi umur berapa, Mbak? Pentas wayang. Nggih, melu wayang, melu klenengan apa? Pertama kali di Blitar. Blitar. Waktu kelas 2 SMA. Oh, nggih. Jan tenan kok piyayi kok kaya ngene nek. Matur nuwun ngrawuhanipun Mbak Mailing. Nggih. Coba kaya ngapa? Aku nyuwun gungane iki ana sing ngersake lelagon utawa ngersake sinom nyamat. Wah, sinom nyamat lho. Oh iya. Ngedek jan. Ben diaturke dening Mbak Mailing. Ya, mangga kaya ngapa? Katur ngersaning para kru BBS TV. Ngomedhe ingkang bakal nyarake ulang sok malam Jumat jam 10 wengi. Wah, matur nuwun Mas Nantut. Nggih. Ngomedhe. Nah, kaya ngapa diaturke sinom nyamat? Monggo. Sebentar Mbak De, meskipun gen gentar ditambahi volumenya Mas Supri, Mas Yoyo. Nenong. Sing kakung seniman sing putri seniwati kayane waduh jantenan nenong swara suling turi kelar wana orang aring kudu eling sepetang ring gamelane penak wayangi hebat gong iki ageme sapa ta Tru ageme dulurku Kang Mus Jenempol angin senanding ngawiyat Raka Mas Joko Suwani sing asli saka Boyolali Solo. Wah iya. Ki saiki nggone Bima kok, Tru. Ha iya. Nderek mangayu bagya mamlane kuwi. Teruske, Mbak. Ya. Kapati Haman Dua lolo iya
Surabaya monggo mampir penggirongin arep nyenggaki di kode sik. Aja nganti salah paham, Tru. Ayo. Mangga, ya. Dola-doli acare kawung ora ngenteni no wah nyenggak ibu-ibu ngono iya ngono ngajen cekak ning penak ha iya lelagon menika njung ngersanipun Bapak Supiyanto lan Bapak Supiono sakluwarga. Wah iya, matur nuwun. Ya. Terus ke? Pipo pabrik. Ngesok. Hai. Kucing Mas. Matur nuwun diaturake sinom nyamat terus diterusake lagon karyane iki nata sabda ya kuwi lagon si kucing. Ngono, Tru. Wah iya. Gamelan ki nek ditabuh esuk ya penak, sore ya penak, subuh ya penak. Didol ya ning regane. Nah iya. Mulane kuwi. Wah, tenan gak. Iki ana panyuwun lagon saka sapa, Tru? Sik tak macane. Pak Nantut kagem mangayu bagya dinten kamardikan RI. Ingkang kaping 28 kula nyuwun lagon
17 Agustus ingkang surasipun galokae genderane. Waduh, diarani. Iki lagu 45 to, oh iya. Kagem kanca-kanca dwija SMPN Setunggal Gondang. Inggih, matur nuwun. SMS-ipun kula tampi. Wah, ya. Kowe ngerti sing aran lelagon 45 iki sapa, Gong? Mbah Nartasabda. Kudu. Mbah Nartasabda kuwi mung sing garap aran semene. Ning iki ilhame saka beliau Bung Karno. Oh, nah iya. Bung Karno ki mau iso gawe gending, ujue 45 ki mau yasa wayang utawa gawe wayang sing hebate luar biasa, wis tau digelar ning SPD Klaten dhisik. Malah sing nggo gelar kanggo kelirku kok. Oh iya, Mula kelirku kae ndung bareng nggo gelar wayange Bung Karno sepayu. Dhuwur kae payune iya. Matur nuwun. Lagon 45. 45 diaturke. Yang apa? Bukane saka beduk. Cucuke linggo pembeduk saka Bekasi. Mulane kuwi wah nen enggak. Kayane kok Mas Nur iki ngesir Mbak Nuri kayane. Ora ngesir wong sing jenenge persaudaraan iki ngono kuwi, Tru. Aja duwe rasa sing neka-neka. Ngono kuwi ora apik. Ya, kaya ngapa? Do. Dados ta? Wes yuk, monggo iki gandeng mares iki rada sesek sithik, mriki dicerake kabeh ben cetha kabeh. Dados ya. Kalau kae genterane kumleken awe abang putri sembilono iku rambang sejatine negara kita wis merdeka nang ada dasar Pancasila dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Awas, monggo Bu Tarni. Holo bes kontol baris. Holo bes kontol baris. Lumandang bareng maju nunggal tekad rahayu. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi lahiranku. Merdeka, merdeka, merdeka. Pustaka merdeka. Kalau kae genderane kumleten angawe-awe. Abang putih santiwarna iku lambang sejatine negara kita terus merdeka nang ada dasar Pancasila dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Bola pes kontol baris. Bola pes kontol baris. Tumandang bareng maju nunggal tekad rahayu. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi lahiranku. Merdeka, merdeka, merdeka. Pustaka merdeka. Merdeka. Waduh. Yoga-yoga bareng darane sate wis merdeka. Lah ya mula kuwi wah senengku yang ngger mangan utawa maem karo kanca-kanca pengarawit.
prasmanan. Li ngempul kuwi wah jujuk nggon lawuhe sik. Ora ngon sego sik nek malah arep entuk sego nek entuk lawuh ngono kae. Mulane kuwi. Jan. Matur nuwun kanca pengarawit ya komplit sawiji bae ora ana sing cicir Pak Pitoyo, Pak Ahmad. Ya. Pak Mati dhisik payu terus mayange. Saiki ora payu mayang. Sebab ya apa? Dalang ki racak-racake jeneng nganggo A. Contone Ki Anom Surata. Ki Mantep Sudarsana. Ki Purba Asmara. Nek Pak Mat sing gendher kuwi kiamat. Wes. Ora payu kuwi. Mulane kuwi matur nuwun. Lah iya. Iki mau binarung swaraning bedhug sing ngampurancang kok kayane ra pati cetha swarane Paranggana. Coba engko anu apa kuwi dibaleni cakepane iki mau lagu 45 ki mau ning kok suwuke bareng gamelan klongleng langkung kabeh yoga-yoga ngethungke anu ngethungke tabuh merdeka ngono. Ngono. Ning iki garingan terus engko suwuke kanggo gamelan klongleng merdeka. Siji, loro, telu. Kalau kae genderane kumlebet kang awe-awe abang putih santi warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang ada dasar Pancasila dumadi pitulas Agustus sasine nuju taun 1945 rambate rata ayu Holopes konto baris rambate rata ayu Holopes konto baris tumandang bareng maju nunggal tekad rahayu merdeka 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 gleng-gleng bumi kelahiranku merdeka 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 Pustaka merdeka merdeka. Sing ora ngetungke kok sing ngendang tok cedhuk. Lah ya kuwi. Lah iya. Monggo ki wis diaturake lagon 45. 45 wis diaturke. Oh iya. Bangsane awake dhewe iki mau pancene ngono mengeti 17 Agustus 45 ku dadi dinane kamardikan. Waduh. Rakyat Indonesia ki berbagai suku bangsa dan berbagai agama dan kepercayaan. Kowe aja bedak-bedake kepercayaan siji lan sijine. Bhinneka Tunggal Ika tegese Bhinneka Tunggal Ika kuwi mau. Nadyan to beda-beda suku agama lan budayane tetep dadi siji kuwi Bhinneka Tunggal Ika. Waduh. Coba saiki aku nyuwun gungane karo dulurku sing saka Paladan Arjosari Kalipare. Ngaturke lagon apa, Truk? Ngaturke lagon panyuwun saka panjenengane Bapak Haji. Bapak Haji sapa? Bapak Haji Gondo ngersake ratapan bocah wuta. Sing nyanyi ya Mas Puji, sing ngendang ya Mas Puji. Kaya ngopo? Nadyan to tunanetra ning Mbah ngungkuli sing waras-waras kuwi kok malahan. Wes. Ya mung sayange kok bojone minggat. Wis ora apa-apa. Nang. Matur nuwun nek dedhe Mas Puji ya ora wuh wis. Wis telung bengi iki nginep nggon aku, Truk. Nang apa tundung make. Tundung make. Wingi rong bengi melu mbet gayaku ning Klaten. Oh ngono. Kula rumaos merdeka nembe sakmenika, Mas. Sebabipun nggih kula iso ngrungokke lho nggih mboten ndeleng nggih. Nggih. Ngrungokke gamelan kanthi mat.
Weh, jan. Nggih. Dimerdekake adikku lanang. Lah nggih no, cekno wis rong bengi wis njajah Klaten. Nggih. Rong bengi ancik-ancik ri. Lah nggih. Nggih. Sakniki dimerdekake Bathara Bayu Bajra. Nggih. Nggih. Bayu Nurada. Nggih. Bayu Nurada. Lah iya. Nggih. Kaya ngapa Mas Puji? Ya. Saderengipun nggih. Nggih. Kula tak ngaturaken sugeng dalu dumateng para produser saking BBS TV. Nggih, menika saking nggen kula ngrika tlatah Kalipare, Malang sisih kidul menika sanget sae tur suwantenipun sanget jelas. Perkawis gambaripun kula mboten wuninga. No. Yang nonton gambar piye? Nggih. Nggih, nggih, matur nuwun. Monggo diaturke, ya. Kembang kumembang waspaku mijil. Suarane hebat, biyayine ya bagus. Carane iki pamane udut no ya urut. Wakune ya enak, cengkahe ya sedeng. Nadak lupya sing wis iki adale wis lho. Kuwi ngilmune menungso kaya dene pring. Pring kae anggar mulus ngono kuwi malah ndang ditegur karo sing duwe. Terus ning anggar nek menungso ki mau bengkong-bengkong ngono malah dingusuwe. Terus miturut panjenengan kula niki lurus napa bengkong? Lurus. Berarti ndang dipilih dhisik. Mboten. Oh, nggih. Upama dipilih ampun sampean sik. Nggih. Nggih. Sing bengkong-bengkong ya sing balung buri sing isih kiwa niku. Nggih, niku. Nggih. Lah mau trimo bengkong ning jan wis keparut kuwi. Nenong pasrah kang kuwasa nrimo panduming ling Gambang ki wong tuaku sing saka Blitar ki ya iki. Sapa? Bapak Lastri Sugito. Wah, gamelane wis tenan ya hebat lho. Nah, tak tuku ra entuk iki. Lah ngregani pira? 75. Oh, gamelan dibati yang 75 ngene. Ora didol kok kae nggo kelangenen kok, Gong. Ha iya. Neno ninung tiwas handetawa lara mau pengrawitmu ki aneng sing keblasuk lho, Jero. Sapa? Tekan pare kono. Pare Kediri. Telepon aku, Mas, mayange teng pundi? Ning Pace. Wah, brubut ning pare. Lah iya. Sapa? Samblek. Ya, yang apa? Ya, mangga diaturke, Mas, mangga. peteng dedet lelimengan gugah ati kang kebak pacoban iki awan apa bengi kebangetan uripku iki
Gusti paringa margi gesang kula badhe kados pundi kula benjang derek sinten yen to bapak ibu boten wonten rasane dadi wong buta aku besok yen tuwa melu sapa duh Gusti uripku kok nista tenan bocah wuta mung tansah dadi tontonan muga tabah atiku yen Gusti tansah ana sandingku muga besok bakal mulya kanthi dalan aku dodol swara ati kang kebak pacoban iki awan apa bengi kebangetan uripku iki duh Gusti paringa margi gesang kula badhe kados pundi kula benjang derek simpen yen to bapak ibu boten wonten rasane dadi wong buta aku besok yen tuwa melu sapa duh Gusti uripku kok nista tenan bocah buta wong tansah dadi tontonan muga tabah atiku yen Gusti tansah ana sandingku muga besok bakal mulya kanthi dalan aku dodol swara mbah hebat jarang lho gong sing jenenge pengrawit iso ngendang karo barengi muni iki angel lho. Wes temenan mesti kacau balau biasane. Ha iya. Ning nyatane Mas Puji ya ora nek hebate ngono kuwi umat Gusti Allah. Gusti Allah ki adil. Nadyan to ning kekurangane ning kelebihane iki luwih akeh. Waduh tenan matur nuwun Mas Puji. Wis tak boyong nang ndi-ndi kok delok kuwi. Ha iya. Kisuk besar ngarepi ya arep rabi Mas Puji. Alhamdulillah. Ya wayangan awake dhewe. Nah iya. Kula Tarminta Banaran Demangan Tanjunganom sing nimbali setangga 24 kuwi, Tru. Nyuwun lagon cara lawas penghijauan. Nah.
kagem para kadang alumnus SMP Warujayeng tahun 1974 sugeng midhangetaken gending menika. Oh nggih. Mone pinten Pak De? Lagon penghijauan. Nah. Mas Kriting, tulung Mas Kriting. Nah. Ting. Tulung ndembungo sik diloe ting. Yo penghijauan. Yen kongsiyo nano. Ayo lho, Yutarni iki mesti hafal. Wah yo monggo. Mbak Putri barang iki mesti yo hafal. Yen kongsiyo. Yo, mangga. Diaturake lagon penghijauan engko bukane saking celuk mengko langsung mak brabat ngono lho. Ngerti lah aku mengapale mung penghijauan tok kuwi. Ngarep tok yen kongsiyo ngono kuwi tok apale. Mburine ora hafal. Kuwi diteke wae engko. Yen kongsiyo. Ya. Nggih, Pak. Ya. Ya, siji, loro, telu. Yen kongsiyo. Nina. Eleng-eleng bebayane. Erosi kang akibate. Mahanani banjir sakiwa tengene yen kongsiyo rinu saan kongsi kundul kabeh eleng-eleng bebayane erosi kang akibate mahanani banjir saking wetengane kula becik ditanduri karena tela murah kabeh bener terti atur kang asile perang arjane iki penghijauan ki mau aja nganti ana kedadian pemalakan liar. Wes mesake udan-udan sing do gundul, Truk. Wah iya, ing kono bakal nuwake banjir sing ora awake dhewe sing ora dingerteni terus dadi lelara tumraping kabeh para warga. Kuwi mau penghijauan ngelingke marang kowe kabeh nek jenenge sering-sering ngalas ki mau dadi titipane anak putu. Oh ngono. Coba kaya ngapa iki ana sing ngersaki lagon saka sapa saking Kepuh Kertasana Mbah Basir karo Mbah Lurah Sepuh ngersaki lagon apa Mbang Rawe sing disuwun Genduk Putri. Wah diaturke Gong diaturke ngedek kaya ngapa Kembang Rawe iki lagu khas Nganjuk kok Truk. Ha iya biasane nek bojoku melu wis nyanyi bojoku. Butitin mesti. Iso ya mung kuwi karo Sarip. Pak Pitoyo angger anu mbok diajari to Mas Garawani. Halah, Pak, men ngersane ae. Malah kula nguteng omah kersane manak ae.
Yo, kaya ngapa diaturke? Mangga, Mbang Rame. Mangga Mas Puji, mangga dados. Wiwitane suwe banjur ngomong Mang Mas, aku sayang kowe. Kembang kenanga atiku digawe lara. Kembang melati agawe lara ning ati. Kembang kecubung atiku digawe bingung. Kembange mawar tresnaku digawe buyar. Kula wong tresna ora kenang sembrono. Ora becik tumrape para wanita. Kedengi rawe iku paribasane. Tinimbang rame luwih becik tak tinggalane. Wong seneng tunggal sebalik. Wiwitane engko jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Taritane wong seneng kancane dhewe. pane Engko jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Ngomong Mas, aku sayang kowe. Kembang kenanga atiku digawe lara. Kembang melati agawe lara ning ati. Kembang kecubung atiku digawe bingung. Kembange mawar tresnaku nate buyar. Mula wong tresna ora kenang sembrono Mas. Ora becik tumrape para wanita. Kebengi rawe iku paribasane. Tinimbang rame luwih becik tak tinggalake. rene sarata palawanu teng ranmu Trasen karsani rotine kanyo. Manis elele ira kopi.
Mung sira satu ing arum ilining memanis hamba lebar meringkeng cipta merambah weh berhenti Urma setya semanaku mustikan ninggap sari pati
atine hanggung kayung yon medune ing laju Kakang Semar Badranaya nuwun wonten pangendika ing ngadhawuh Gus kepareng dikandara kula miji dhateng wismanipun Adi Paduka kula pun Nayantaka aja kuranging pamengku mudina iki Kyai Semar ndak kanthi mlebu jroning wana Tribrasara kene Kyai ya inggih kula niku dikanthi teng pundi mawon kula niku nderek ning kudu sing genah perkarane napa ta sabab lan musababipun dene ndara kula menika neng kados watu ning kok kados banyu to Den Kakang Semar Badranaya ciptaning galih permadi dina iki arep lumarat oning telenging papan pasaryaning para luhuring manduring prayaga ngastana Gadamadana ingkang minangka wigatosipun aku antos sasmitaning jagat yen to dewa bakal ngundhunake wahyuning jagat sinebut wahyu purba sejati wahyu purba sejati iki mau miturut wangsit sing ndak tampa nadyan jering wahyu mung siji nanging kaponta dadi matang pirangan Kyai siji wahyuning wadah wiji ratu sing kaping pindhone wahyuning wiji ratu angka teluning wahyuning pamong sing kaping 4 ya kuwi dina iki uga dewa bakal nurunake wahyuning madat Kyai Semar Badranaya inggih syukur bagi sewu apa Kyai Semar dina iki ngerti papan kang becik tumraping permadi nggonku tetuguran jroning prayaga ngastana Gadamadana Gus miturut saking penggalih kula ing mriki kalenggan mangke papan pasaryanipun ingkang Wong Prabu Basudewa menika ingkang mapa gegeter pramila kepareng ndara kula Japermadi menika kepareng dumunung tumuli dadakan wonten jroning papan pusaranipun ingkang Wong Prabu Basudewa yen pancen mangkula ado-ado lagumu tak wangi sak rubing landian ya Kakang Semar inggih suwe monggo kula dherekaken Gus miat lenganing kalang iman naglara pandamun car tinoleh kekoneng surem sorote tanpa adang kasor lan pacare purnaming kekono dasare mangsa katiku imuhanaweng ing ujungan solo Anasa Wanwasa grigitin kanthi tempat ing wau dadi tan metang pindho bebir margi munggah gunung mudhun jurang Candra kaya ngayamana kepranggul barisan uta dena watak mantuning Pradara Besa pating grobyak pating tot swarane